Pamirsa, kebaya kerancang dados saperangan ingkang wigatos lebet busana tradisional Betawi. Ciri khasipun wonten ing bordiripun wonten lubang alus ingkang maringi kapirsan anggun wekdal dipun agem. Busana menika limrahipun dipun nyatunggilaken kalian sarung utawi batik Betawi. Lan asring dipun agem wonten ing acara wigatos kados pernikahan, upacara adat, ngantos pertunjukan seni. Kebaya menika malah nate tampil wonten ing secacah peragaan busana internasional, mbuktekaken bilih budaya Indonesia tetep saged saingan tanpa kecalan identitasipun. Jakarta mlebet dhateng daftar salah satunggaling kitha paling sae wonten data Time Out Jakarta. Estu asring dados sorotan donya, utaminipun lebeting konteks perkembangan urban, ekonomi, lan budayanipun. Proyek ageng kados pembangunan Mass Rapid Transit limrahipun kita tepang kalian MRT lan Light Rail Transit utawi LRT. Monumen nasional ingkang kasebat ugi Monas utawi Tugu Monas minangka monumen pengetan perjuangan kerebat kamardikan saking Walandi. Inggilipun 130 meter. Dumunung tepak wonten ing satengahing lapangan Medan Merdeka Jakarta Pusat.